Halo guys, bismillahirrahmanirrahim. Kembali lagi di channel mantan tipe anak pasar Rantola. Selalu Arep tuku cambah kawanan malah ki mampir tuku pentol mbak iki. Iki ning gone ganggu kowe tuku apa le? Kowe pentol apa? Iki sing kene tak anu bayar ya le. Kowe gak sambayar le. Ki wonge dhisik pas zaman YouTube gong rame barang ki gane no subscribe ngono. Iki jenenge sapa lali aku? Pandu. Ini dhisik kene, anu Mas, nganu tak promosine Mas karo nganu kanca-kancaku. Iki. Pandu wes pentole kuwi tok. Iya, Mas. Wes kuwi. Gak nambah neh. Wes kuwi. Iki niku Mbak mengke sing bayar kulo nggih. Kulo nandur kok ya. Iki lho, Mas. Gini Dek nandur kulo. Subscribe. Lagi mantan TV. Iki dhisik ngono pas urung rame dhisik YouTube-e. Gene kan karo bocil-bocil, subscribe YouTube-ku. Ngono dhisik. Nek ketemu bocil. Tapi terus alhamdulillah ki ketemu neh Nando. Oke, wis kuwi tak tenan le. Iya. Wis. Iya, heeh. Iki pentole akeh guys, yo tak delok niki karo cemoki, soal iki senengane cemoke pentol iki senengane cemoki. Iki dodole ning kampus. Kiar Buda. Petra. Iki lho. Dados tunggal kalih kula pisan mboten napa, Pak? Mboten, Mas. Oh, nggih. Lho iki pentole, lho enek tahu. Enek iki varian lombok nggih, Mbak. Nggih, Mas. Iki lombok iki mercon bledos ning cangkem guys, dhuwur, cangkemmu bulat-bulat. Iki mbake bae sing duwe mbak iki. Sing ider tapi selanang guys, Mas e jek ning jero wonge. Nggih. Ampun pinten taun Mbak bakulan iki? 5 taun ana. Oh, gangsal taunan nggih. Ampun gangsal iki nek pentol tahu. Nek somay aku 5000 wae. Tahu. Enten sing ajeng. Oh, enek sing lemu sak jaran-jaran ya nek guys ki. Lemu gede. Yene sing cilik. Kula nganu. Nggih, puyuh sampul kalih puyuhe kula. Kalih tahu niku. Kalih gede. Kalih iya nek, pilih aja ayo cang matanya dandang ini guys pilih aja lho, pental isi puyuh keju goreng kasar cume pilih aja ini guys, yuk cus kok nganu blonjar tuku lam toro tinggu masak spesial. Iki gendhi cemoke nek somene nggih, Mbak. Cemoke nganggo somay nggih. Gubis. Jaluk kuah nek cemoke iki. Mantap guys pokoknya. Semua enak. Mantap. Nek aku gak seneng nganggo kuah nek cemoke nganggo kuah. Ini bayar toko. Niki mengkay dilungkas nopo budal ya Mbak. Oke. Mbak nyuwun kuah ngakak. Kiar timun niki engko tak nggo detok, tak nggo gawe infus butter dhewe timun, terus tak kei irisan lemon. Stop. Duka telu. Ya model loro. Lamtoro. Seneng kae kok. Nek manis sae. Manis sae. Iki kan ngumpul sendiri sae. Iki kemandingin loro, guys. Kemanding Lamtoro. Lamtoro.
timone kale, timone kale. Oh, niki tuh saya enten balungnya nonton nih kak. Ini 8.000. Nek buat pon buat enten balungnya. Nek oh, nggih. Aku mau saling kok. Koplak. Koplak. Wong tuku koplak. Niki wak, aku wak nih sing pe apa panggangan nak? Penjeluk pe apa panggangan? Aku bareng aku poe masuk pas seneng pe apa panggangan? Panggangan. Hah? Pe karo panggangan bedane apa? Bedane apa, Bu? Bedane iwake beda, Mas. Iwake tok sing beda. Iki tak iso nang ngene iki. Oh, ngene iku mawon panggangan. Mungkine setunggal nggih. Iki kalih timun niku sampun. Iki sawetara seger, guys. Napa? Kira-kira 4.000. Oh, nggih. 4.000 ambek iki 3.000. Nggih, nggih. 4 tambah 3 7. Nggih. 7 ambek iki 8. 15. 15. 15. Bon. Aku guyoni bakole guys iki. Bu iki ben awet enom ben guyu. Guyoni. Mboten napa-napa nggih, Bu. Pokoke anakku. Nggih, Gusti. Wis padha karo anake dhewe ngono lho, guys. 15. 11. Ndur. Iki gawe sing iki gawe detok mensunamikan lemak. Lebih enak lemon ketuk lemon bisa no? Lemon. Oh lemon lokal ya? Oh yes gue. Bu matur suwun nggih. Monggo, yo cus. Terus nih mang soteng mang masak wayah yang utangnya kaliran semari mangan lo gak kaliran badan apa? Semari mangan lo ternyata semula kaliran masak apa? Masak uyah pilih mesti masak uyah enak-enaknya juga masak uyah udah masak nih rang uyah po enak. Ya kayak gula. Oh. Oke. Lah iya, klaru ngomongmu. Ya bener. Ya klaru. Ya bener. Ya gula karo uyah. Klaru bagine sing klarune, Pak. Iya, betul. Kan maha bener. Jiwa maha bener. Ika bro. Ora jadi sopir maha bener. Ya jadi bagi yang menyalahkan. Ngomong maha bener ya. Dan jenis mikir apa? Kalau alamis, coba main. Yo. Ini karo gaya karo guys, apa sih ini? Lemon. Lemon. Ngomong nih. Iki kiriman dari family subscriber dari Ponorogo. Bu matur suwun. Lemonnya tesek sampai sana kita tak buat kita saja balikat. Ini tonggok kos punya tak kayak. Nek kanggo sing teko Mas lah, kok blonjo bumbu masak lah kok kirimane sing dhisik sak bronjong kentek. Maksudnya sing tak gegus, guys. Aku kuwi nek entuk apa-apa kuwi gak tau untal dhewe. Oh gak tak gaglak dhewe, tak bagi-bagi. Ben apa ben wong liya yo ngrasakne barokae sing tak entuki karo cemoke. Amin. Ben wong liya ya melok ngerti rasane. Dadi oh, kabeh-kabeh entuk jajan tetek bengek ngono kene iki dinganu. Dadi mod dhewe. Ora ditotal dhewe dibagek-bagek nek no, yo ni. Ki wong liya ya ben melu ngerti rasane. Ben yo melu entuk baru kae ngono lho, guys. Oke. Makanya sebelanjane kapan ini mulai diet yo? Yo alon-alon. Mesti mulai ngalongi. Alon-alon.
diomongi alon-alon ki kok ijek teko. Alon-alon ya alon-alon. Alon-alon sakniki wong lemura. Alon-alon mangane. Ya iya luwe. Iya masuk. Wis pokoke. Timone. Top pokoke. Timone itu kalau bikin infus water itu kayak gini, guys. Kalau versine wong bento alaku, versimu, versiku tuh ya kayak gini. Timone dirisi tipis-tipis. Slas-slas omonganmu udah diris-iris rasa. Kakan gaya ngomong slas-slas. Duh, yang jane diirisi ngene tipis-tipis. Yang ngomong diris ngene lho. Ngomong ki wong ki rasa kementus ngomong digawe di slas-slas. Yo rai, yo gadi gayane slas jenenge. Lah wis. Lah yo padha ae. Diris ngene, guys. Diris begini, guys. Habis itu nanti dikom. Besoknya buat nyomber weteng, nyomber waduk, waduk ben rodok kempes neh, semangan neh, gampang. Dari ke madang wong yo gak nganu goblok, orang nganu yo matek orang madang. Ya jenenge bener, omongan lu gak tak ngerti nyapa tapi gini, pecicilan dedek oba bayi. Yo goblok wong. Sandalan berubah. Terus sandalan. Mono guys, habis itu nanti terus dikum, diceret, terus maring lo terus diumbarno sampai kurang lebih 12 jam. Habis itu baru boleh dicomber, guys, baru 24 jam. Baru boleh diminum 12. 12. 12 engko bengi ya wis engko. Ya wis. Bisa ta engko? Wis, ge wis. Ya. Ini goreng tempe, guys. Tempe goreng sisa kemarin yang di dahar itu masih ayo digoreng. Habis itu digaglak, dimakan, ditotol di dahar, di madang. Abu abu. Abu kiri. Abu abu. Abu abu nyapa? Abu abu jos ngerti apa? Pikiranmu jorok ya. Lah abu abu. Lah aku abu-abu kuwi maksud. Lah ya kan sampe terus no. Lah krungu. Wis. Oh. Nang jarang ya. Ora ya. Iki opo iki? Ah. Duh goblok enak iwak pene opo iwak panggang. Ngerti wanganmu kok dadi teko. Sini iwak pe. Ki guys, ki gorengane tempe. Aku bimbang. Iki bumbune wis tak irisi aku terok-terok pakancil opo-opo kok dadekno siji. Ngene iki arek micin Royco uyah apa brambang bawang laos ireng kok ora iku ki laos iki gara-gara laos iki kaya kulkas iki dadi gosong ngene iki mah sisane tak gua soalnya kaya bosok-bosok piye lho tapi tak jupuk saiki tak pilae maneh-maneh tak nggo masak jane niatku lho yo ora maneh-maneh acara nek kuwi arep masak sarden iki tapi kok maneh-maneh wis ana iki wis kuwi to kuwi iki gak usah iki iki gak iso tak masak gejene rencanaku iki tak campur karo bumbu iki karo iki ngono tapi kok mikirku kok sesuk je urip kabeh-kabeh kok dimasak karo mate ae. Ya iya. Dadi iki gawe varian dhewe ya guys, iki wae loro, pas wong loro karo bumbu iki kok rasane kok kaya. Nayo banget. Cusen sik kek blender mau. Cuso. Cusen sik. Cus. Bumbune dijegrokan dijegurkan. Gerocok. Sangat melimpah. Mantap, guys. Mantap. Dan wangi sih. Oh, Mbak. Dia semua awalnya. Harum dan wangi sih guys. Terus ini tahu. Ini tahu sing wingi sisa wingi lagi gorengi. Wes gawe. Nah, apa ini kek? Nah. Eh? Nah. Nah. Cah Ugi soalnya seneng aneh cemoknya guys. Dia gak seneng?
dia seneng, tapi kan sing luwe seneng kan kowe. Nah, aku kan telipen ngono lho. Yang bener. Yang bener sih. Yang bener sih, Pak. Wah, tata temen, wah, cocokan ini. Ini lada, gak pake lada. Ini apa ini jenenge? Kemanding. Kemanding. Lantoro. Lantoro, guys, di gini ini dicilik. Ini bener kobong. Ini masak apa, mas? Masak. Mawut. Mawut. Masak ora tarik, sing penting enak. Sing penting enak, guys. Ini masak ora tarik. Mesti pengen kan kalian ngerti lantoro ini pasti ngiler. Ngomong jirimu aku arep golek ngono, pete ras dulu. Apa? Pete. Ora enak kok. Oke enak. Nek pete mau tambah arum. Iki oseng lantoro tahu tempe bisa dicoba ditambahi sama iwak panggange iki meng loro, guys. Wes ngene iki kok wes sahdu. Rasane piye, Mas? Yo ora ono. Rasanya umur bang yola kikisan ini tambah kecap bisa tambah kecap kita terus digerejek banyu sedih ae oke ngelingi sama cekancil nyemak nyemak guys. Masake piye ora karek penting warek. Penting ra luwe. Masake karek. Bumbu biak biuk losdol. Losdol. Los. Apa sik ki wis kok so. Woo. Lha iki mantap kok ini guys ditunggu sampai aduh hirup aroma aromanya sedikit lagi guys biar cemoke seneng karena cemoke tuh paling suka kalau ada duduh-duduhnya gitu guys duduh terus pedes pokok aku masak nek ra pedes dicelatu diteladung karo cemoke dikabruk guys. Intinya masak kudu pedes ngono gak ngono dikabruk karo cemoke bisa dicoba ya guys yo lanjut cus lho iki lho doh nene lho kelo yo yo cemoke kocelok teriak cus. Halo guys, lanjut terus gimana semateng lho. Mantap banget ini guys. Matanya bleruk gak ketok. Matanya dandang gak ketok guys. Berapa ngembruk no. Penok sing ngembruk nenok kok kilo. Sego numplek, pokok numplek. Lagi mau gak? Sego buat ceplok, sego buat ceplok ni ada arah buat kat. Tapi gak lagi cek real, stabilo, stabilo. Cek nganu, higienis ceplok. Cek higienis, ya. Terus sembilan hari dah masak dengan sembilan iso ya lo. Yo yo, serah wang wang iso rai iso wang. Lo apa? Lo bicing enak ini, bicing cukup. Gigi, kutu ni gigi. Apa? Yang gigi sendok. Ya, pasti wah isi tak sitok guys gigi. Cok sitok, sitok bagi luru. Sitok di poro loro. Notol. Jeblok. Bleruk iki mataku. Mblon. Kemandinge iki dra. Oh. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Salaman. Lupa aku. Yang dua bismillahirrahmanirrahim. Allah memberkahi Muhammad suka kita tebar. Amin. Warak 7 tahun. 7 tahun. Cuman alah oh delok ten ya kan tamu ngomong tali kok dipetir ram iki mung sakon yo cemoke guys kon kok cemoto oh iki mano te poe bismillahirrahmanirrahim. Oh ya kurang deh kurang
mendeluk, kurang mendiluk. Wis menikmat kowe. Ambune iwak asap iki ngono. Kas higienis. Oke, higienis pitu. Kas. Kas kok higienis koplak bener. Aku nang kulit-kulite karo wis jajal pernah jajal balung nomek. Ya, jajal. Bilang cek. Langsung cek cek lo ya. Aku mau menit cek lo. Cek. Kamu ya. Ngono guys. Kacamata iki ya ndelok jalan nak. Mudun sak nyambut gawe para toco, kacamata iki nyambut gawe kaya ceblak ceblok kok gengger. Gengger. Bangga. Enak banget kan. Sumpah iki. Loh, tiada tara, tiada dua, tiada pokoknya enak banget ya. Ya ada tandingan. Jadi Farid dan Wera awar. Kira sudah ulat ulat. Tak baik ya. Lam torone janayo. Iwa apa ya? Kare wa iwa asepe. Ini ya cuma takut jeblak-jeblak ya jeblak-jeblak ya kok gak gelap ini kok ribet ya ram-ram. Tempe goreng tempe goreng daging iwak asape kira mereka ini polong ini polong ewo tapi saya lemu-lemu daging tok tahu terus kemandinya tuh melimpah dengan tahu. Loh. Ini ngono kutok dadusan. Apa? Wis bojoku kabeh ngono. Apane? Pak pene ya. Iya entekno kuwi. Ya meskipun kurang kucek ning kono ora apa-apa entekno, entekno gagrakan, gagrakan. Pemulai mangan, pemulai nak berarti barang dia. Mangan angkat tapi utangnya kayak selalu mulu siapa lagi? Enak lo angkat tunggalin yang jauh pokoknya. Enak. Eh, yang mana kayak gara-gara lemu so? Paling payu langsung ini. Enak, enak sama ditutuskan. Masa beda, mahal nu beda. Mangan tuh, mangannya makan tapi rasa lemu. Wih wong, bahasamu kleru. Apa? Panganan nok. Panganan apa sing dipangan akeh tapi gak iso lemu ngono lho. Panganan akeh tapi ora iso lemu wong berarti ya akeh sing njaba kono. Omongan montang-monteng kok karo nang jamuran. Langsung iki obat. Gitu omonganmu mulek sumpah kok umbel lho. Berarti kan adik mangan akeh. Yo. Tapi ki ngembel jadi adik panggah apa gak iso lemu ngono. Ora akeh wong suge-suge kae sing ngerti obate. Suge. Dong kere piro. Mau suge-suge pura minimal itu di tengah suku karo ya karo daging daging tanggal mula langsung daging. Tahu sana aku tempe gak cuma kayak tahu tim tempe, tim tahu tapi aku seneng tempe bareng iki ya seneng tahu jadi di podo aja. Hmm.
Dan nikmat, tidak ada tarang, tidak ada tanding di Surabaya. Tak guys, ambil. Terus. Nek guys ya. Masih ayo sak okay. Eh, lamar suwon sing wis mengikuti dhewe ketemu isuk. Sampai jeblok iki mau. Terima kasih buat semua family scraper huru-hara rantau online. Mas Aldi bos keluarga dan tim, salam sehat sukses selalu buat kita semuanya. Terima kasih banyak support dan dukungannya. Assalamualaikum mau curali. Wes. Curali tutul-tutul lapang-lapang. Kalimantan TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.